Jangan lupa subscribe di channelnya Anu Kurang Nakal TV. Oh,
panjang umur, bintang gua, oke rezeki ini, kayak duit aku bisa ketemu kisahmu. Aku mau bayar separuhnya rapopo, aku selesai sangu, happy ya. Oh, gak kelem di potong. Udah ngajar, gitu kan. Ri. Nek kono kuwi panas, sambat. Tulung ngono nek kene panas bentengi ari kepruwes. Kene lho. Anyes. Ki mau lho nek kono sambat panas kok aku. Aduh yo, panas bentengi ari loro ngono lho. Tekamu yo derek iki. Derek iki ra teko. Ayo, ndang yo kita.